apa rasa tresnomu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara. Ayo dibantu sampai 50 kali. Kowe teko gawe lara marang tresno. Wis tanganku pilihane wong tuwaku sapurane yen gawe lara atimu. Habis ini ada Tresno Sugro langsung buat Bapak Sejenar ada 1000 kali sayang. Bapak Sejenar. Iyo. Mister Mendem boleh. Iyo. Tetap manas moro ya. Kene opo sifatmu? Saiki wis beda Mas Marian, kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnomu